rambut ngembang bakung marake ati bingung, mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Ngapa to ngono kuwi aku kok malih gedhe aku ngono kuwi. Wis ora usah dadak tedeng aling-aling. Aku seneng karo kowe. Aku kedanan karo kowe, aku sayang karo peyan. Asline peyane ngendi? Asline peyane ngendi? Kula napa nggih daerah mriki mawon to kula niku. Pasar. Kowe njaluk apa? Waton ora njaluk tumurun ing lintang lan rembulan, ai jantung hatiku. Wis sing enek mung aku karo kowe. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Kowe dadi bojoku ora-orane tuwibaning parang curi ning bakal tuwibaning kasur babut. Mbok yo nyawang wong yo umure adoh ngono lho. Wong aku lho cik cilik. Sampeyan wis tuwek kaya ngono. Yo wong tuwa entuk cah nom iki kena nggo jamu. Piye kowe? Lho, aja guyu lho. Aja guyu iki nek guyu atiku mak deg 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 rasane, ha? Mangkya darajating praja kawurayan wasun nyoruri rorah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sar jana kelu kalunglun kala tidha tidam tanda ning dumadi menangi
yen tan melu anglah koni boya ketuman melek kaliren wakasanipun dilalah karasa Allah bejo bejane kang lali luwih bejo kang eling lawan mas padha ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita mugi katentreman karahayon lan keslametan tansah kasarira marang warga Gung ing negara Ndarawati anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa putraku bocah bagus Samba Wisnubrata kawula nuwun non wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji ingkang putra ing parang Garuda kula pun Samba Wisnubrata Setyaki kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Kaka Prabu amiji ingkang rayi ing swala bumi inggih dhateng lesan pura kula pun Satyaki sawetara dikepenakne anggone padha lungguh ya nggir yodi panjenengan ingsun ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis marang jeneng sira kekarone awit jeneng sira padha sumurup lan mangerti mbok menawa dina samengko negara Ndarawati kerawan tamu agung saka negara Mandura inggih kawula Nakna Dewaji sasana saha wanci kula borongaken dhateng Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama rawuhipun Wa Prabu Baladewa ing nagari Mandura iya samba banget panarimaku duh Kaka Prabu jimating gesang kula donya prapting delahan Kaka Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun Kanjeng Kaka Prabu Baladewa dumugi ing negari Ndarawati mriki weh lah dalah iya Kresna nir ing sambikala ora ana alangan sawiji apa budhal saka negara Mandura tumeka ana ing negara Ndarawati tansah ginanjar ing karaharjan kang sarta kawilujengan ora nyandung sambikala sawiji apa nur inggih duh Kaka Prabu piye Kresna sak rawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrama pambage mugi kunjuk sahandhap padha-padha Kanjeng Kaka Prabu Balarama iya Kresna dahat katedha kalingga murda seh panakramaning yayi ing Ndarawati ingkang rumentah marang pun Kakang ing Mandura kosok baline Kresna puja pangestawanipun Kakang wae tumrapa marang jeneng sira Yayi Harimurti inggih Kaka Prabu Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja Rumeketing Waradaya mewahana rah daging kayuwanan mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi duh Kaka Prabu piye Kresna monggo kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi ya kaya wis ora kurang prayoga anggonku lungguh ing kedaton negara Ndarawati dina samengko Kaka Prabu piye Kresna sak sampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi sumangga kula mangertos bilih ing ngrika lenggahan sak mangke paduka Kaka Prabu rawuh ing negari Ndarawati semunipun wonten babakan ingkang wigati keparenga ingkang rayi ing Ndarawati sumedya
ngangklungaken jangga nilingaken karena nyadong rumentah sabda sabdanipun pangandikanipun Koko Prabu Balarama. Ya non ngestake dawuhmu Yayi Harimurti. Pramara reh manguswa umyong ambrengeng kadi karonaning kaswasih aring marga Hamalatgung. Ore sang gandha mastrat maca leng-leng lalu manguladi Soraya mangrangsang waya Soraya mangrangsang waya Umyus hamara waya hanto Kresna prabanipun Kakang Mandura ingkang angka sepisan ya kuwi kepengin tilik kayuwananing Yayi Kresna sumrambahe para warga Gong ing negara Dwarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta kebagas warasan. Ewadene ndungkap ingkang angka 2 Kresna. Pun Kakang ngaturake alam oneng. Alam kuwi tembung lawas, oneng kuwi tegese kangen. Awit wis sawetara suwe anggonipun Kakang ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi Harimurti. Janjane ya Kresna. Janjane ngono pun Kakang ya kepengin. Pun Kakang kepengin nalikanipun Kakang miyos siniwaka ing kraton negara Mandura. Wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing negaraku negara Mandura. Ning mbok menawa Yudi, mbok menawa kepenginanipun Kakang iki sakjeke urip ora bakal kelakon. Jalaran Yayi Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya saisine nalikane kowe isih jaman dadi begal. Nalikane Kresna isih jaman dadi kecu, brandal lan sak panunggalane biyen. Si Adi tau nyilih pusakanipun Kakang. Nembung bakal nyilih wujute Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa ingkang ajejuluk Prabu Yudha Kala Kresna ya Sang Prabu Kresna Pujangga. Ning sak ngertiku Kresna kuwi biyen isih dadi maling. Temahan ora tak silihi pusaka Kyai Nenggala ning malah tak unek-unekke entek amek kurang golek. Nganti Yayi Kresna utawa Yayi Narayana kewetu sing dadi tembunge. Yayi Kresna ngucap sumpah Koko Prabu menawi mboten dipun ampili wujudipun Kyai Nenggala mbok nggih sampun. Nanging paduka ampun ngantos ngunek-ngunekake dhateng kula. Kula niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala lahir batin kinarya pados kamukten supados mboten ngucik-ngucik kawibawanipun Koko Prabu Baladewa. Seksenana jagat saisine Kresna sakjeke urip boten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Wiwit kuwi nganti tekan seprene Yayi Kresna ora gelem dolan ana kratonku negara Mandura. Waduh Koko Prabu, piye Kresna? Ingkang sampun boten usah dipun rembak. Ingkang sampun inggih sampun boten usah dipun rembak perkawis menika monggo sami wangsul kados dene wingi uni. Lah iya to sabanjure Kresna. Sabanjure yen perkara umur kuwi isih tuwek Baladewa. Perkara umur kuwi isih tuwek Baladewa timbang Kresna. Nanging yen babakan kawruh, babakan ngilmu apa maneh kasepuhan iki isih wegik Yayi Dwarawati. Mula Yayi, mula ing ripalungguhan iki bakal ana babakan ingkang bakal tak suwunake pirsa marang Yayi Kresna. Perkawis menapa do Koko Prabu kok ketingalipun sanget wigati. Ngene Kresna, jare para sarjana ingkang sujaning budi
Pangimpen kuwi ana perangan-perangane. Nuwun inggih lakar kados mekaten. Pangimpen menika perangipun wonten cacah sekawan. Ingkang angka setunggal Kacakrabawa, ingkang angka kalih Pangimpen Kasudarsana, angka 3 Pangimpen Kawasita lan ingkang pungkasan angka sekawan Pangimpen Kadaradasih. Lire kepriye Kresna? Maknane kang sarta jlentrehe kepriye? Makaten Duka Prabu. Pangimpen angka setunggal ingkang sinebat Kacakrabawa. Kacakrabawa menika tegesipun gegambaran utawi pengangen-angen. Dene ingkang angka kalih Kasudarsana punika pangimpen conto utawi patuladan. Ndungkap angka 3 nggih sinebat pangimpen Kawasita. Punika wujudipun wangsiting Gusti utawi gaib saking pangeran. Dene ingkang pungkasan angka sekawan sinebat pangimpen Kadaradasih. Pangimpen Kadaradasih menika isuk ngimpi awan kelakon. Mangkono Kresna. Nuwun inggih lakar kasinggihan Dunjeng Koko Prabu. Dene pangimpen menika nggih kaperang miturut wancinipun piyambak-piyambak. Jlentrehe piye Yayi? Ingkang sinebat angka setunggal pangimpen Titiyoni. Titiyoni menika pangimpen wanci sonten. Saking kekeselen satemah turu sore wekasan nglambrang ora genah jluntrunge menika ngimpi ingkang boten wonten tegese menika ngimpi ingkang boten wonten suraosipun. Banjur angka kalih sinebat pangimpen Gandayani punika pangimpen wanci madyaratri utawi tengah wengi. Punika inggih boten wonten tegesipun, boten wonten maknanipun. Lah banjur ingkang pungkasan sinebat pangimpen Puspa Tajem. Pangimpen ingkang cocok kadangkala numusi wancinipun wayah esuk marengi jago kluruk. Nyuwun sewu Dunjeng Koko Prabu, kula saged anggagapi bilih paduka Koko Prabu Baladewa nembe ngimpi utawi nyupena. Sumangga kababara dumateng ingkang rayi Dunjeng Koko Prabu. Ngene ya Yayi. Tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur pun Kakang Mandura ngimpi rumangsaku Kanjeng Rama Prabu Basudewa Swargi kang musmurut ana kasedan jati tumeka ana alam pangimpenku Kresna. Kanjeng Rama Prabu Basudewa Swargi. Iya Kresna. Lho, la lajeng ing alaming pangimpen. Ing alaming pangimpen mau Rama Prabu Basudewa katone nedeng duka. Abang kang dadi pasuryane. Mandeng aku ora paring pangandikan ora kitang mung seklimah rong klimah. Wekasane klepat lunga. Temahan aku kaget nganti aku tangi, bareng aku tangi barengi jago kluruk. Kamangka lehmu kandha mau pangimpen yen wanci esuk kena diarani pangimpen Puspa Tajem. Janjane kleruku kuwi apa to Kresna? Luputku kuwi apa kok semune? Panjenengane Kanjeng Rama Prabu Basudewa ngimpeni aku nedeng duka abang kang dadi pasuryane. Mula pun Kakang nganti tekan negara Ndwarawati mung njaluk senjata pitulungan kang sarta kalidamare Yayi Harimurti. Kira-kira yen pun Kakang nyupena kaya mangkono, duwe jarwa apa, duwe teges apa Kresna? Sino karata mretara tamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning awadya tentreming ati
ing Duh Koko Prabu kepareng matur bilih ingkang rayi nuwun inggih nyupenol tanpa beda ingkang dipun supena Koko Prabu Baladewa. Lah dalah tinemune jebul Yayi Kresna kuwi ya ngimpi padha karo sing tak impekke. Lakara kados mekaten, jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara. Lah banjur iki pratandha apa Yayi? Apa dosa lan kaluputane panjenenganing sun lan jeneng sira Yayi marang Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwargi? Koko Prabu, mugi kawuningono tiyang ingkang sampun nyumargi menika pedhot sedaya amal kabecikanipun kejawi tigang perkawis. Angka setunggal nuwun inggih amal jariyah, angka kalih kawruh ingkang manfaat, dene ingkang angka pungkasan angka 3 nuwun inggih dongane putra ingkang soleh utawi putra ingkang ngabekti. Mbok menawi Gusti ingkang murbeng dumadi paring pralampita lumantar pangimpen kala wau kinen tansah paring donga dumateng tiyang sepah ingkang sampun nyumargi. Lah banjur iki prayogane kepriye Kresna Donjeng Koko Prabu? Miturut wangsit ingkang kula tampi, sekedhap malih Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan. Wujudipun wahyu purba sejati, wahyuning panitisan ingkang badhe tumedhak wonten ing Astana Gadamadana. Lho, kamangka Astana Gadamadana mono papan pesariane para leluhur ing negara Mandura kalebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Lakar kados mekaten Donjeng Koko Prabu. Mila saking menika bibar pasewakan sumangga Koko Prabu Baladewa badhe kula kanthi tetugur wonten ing Astana Gadamadana ndongake para luhur Mandura ingkang sampun sumare kalebet Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Sisan damel mbok menawi Gusti ngeparengaken wujudipun wahyu purba sejati, wahyuning panitisan saged sumandha wonten kula kaliyan paduka Jeng Koko Prabu Balarama. Ya, aku mathuk Kresna, aku sarujuk. Lagi cawawan sabda horek kang sumewa gegereng pasewakan kathah samyana araka wonten dwirata mekta pedhot saking wantilan kathah samyana hareka lagi cawawan sabda horek ingkang sumewa gegering pasewakan ketungka praptaning Nalendra anyar katon gawe cingak ingkang sami mulat. Palugon laguning lekas lukita linuting kitung katung kadareng mamara memangun manah rasa ayu ana tan agolong
ratune ratu utama atiye pating linuwe Anjarah kang puspitorum kasiliring samirana mrik Sekar kadung ko ngas gandanyo maweh rarasaning driya Amit pasang Kalimantabek Siriwin. Amit pasang Kalimantabek pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawahing tawang towang. Kula ingkang sowan Siriwin. Iya Sang Prabu. Ora ateges Kresna angkuh nanging nembe wae weruh. Mula panjenengan ingsun mitambuh sapa Nalindra ingkang nedheng rawuh. Sudi hamastani Siriwin. Kula wingking saking negari Pasir Gumelar. Dene jejuluk kula nuringgih Prabu Lingga Sugarda. Iya Sang Prabu. Lah banjur praptane Prabu Lingga Sugarda mapan ana negara Ndwarawati kene. Makaten punapa leres paduka ingkang ajejuluk Prabu Kresna sing mbrebeki jagat kondange Ratu Titis Bathara Wisnu. Iya, pancen bener. Lah dalah. Nyuwun sewu. Jenengan rak gadah adik utawi rayi wanita utawi wadon to? Nggih napa mboten? Iya, pancen kepara nyata Prabu Lingga Garda aku duweni adi Wanudya. Lah, mila niku. Kathah tiyang estri gandrung kalian kula Prabu Lingga Sugarda. Nanging ngantos sakniki dereng wonten ingkang saged lumebet wonten manah kejawi namung rayi paduka ingkang asesilih Dewi Bratajaya nuwun inggih Dewi Lara Ireng. Tah cekak cukupe kraya-raya prapta kula saking negari Pasir Gumelar dumugi wonten ing negari Ndwarawati mriki boten wonten sanes. Boten wonten sanes namung badhe ngebon esuk hangudan-udan sore. Nglamar rayi paduka pun Bratajaya utawi Lara Ireng. Pripun?
Mestinipun paduka mboten bakal nampik ingkang dados pangalamar kula. Awet kula niku Ratu Gagah Pideksa, bondo kula niku mayuta-yuta. Ibarat ditawu kaya banyu mboten badhe telas pitung turunan. Adik paduka rayi paduka menawi sida kula rabi mboten badhe tumiba ing parang curi nanging bakal tumibeng wonten ing kasur babut. Dadi Parameswari disunggi-sunggi Anyakrawati ambau denda disembah wong sanegara. Kados pundi? Kinten-kinten paduka purun menapa boten? Kinten-kinten paduka purun menapa boten? Menawi adi paduka Bratajaya ya lara ireng dados garwa Prameswarinipun Prabu Lingga Sugarda. Menawi boten? Menawi paduka nampik ingkang dados panglamaripun Prabu Lingga Sugarda saking negari Pasir Gumelar. Nyuwun sewu kula mboten ngeden-ngedeni. Wadyabala prajurit negari Pasir Gumelar sampun samapta ing gati sawigaing giri. Ngrencak negari Ndarawati. Ndarawati bakal kula dadekake Karang Abang. Weh lah dalah suwe-suwe ora kuat ngrungokne kupingku iki. Weh. Mundur. Wah. Wah. Rodo montap lerekina tap tukoyaya sinipi Jojo bang mawingo-wingo wengis Desmalaning rak laketeking jagat Gelah-gelaing bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana Rayoli binentang Ndarawati sing maune adem ayem tentrem lan jenjem kahanane bareng ketekan ratu elek kaya kowe kahanane malih dadi goreh kang sarta rongeh. Weh lah dalah. Sampeyan kuwi sapa sampeyan? Petuk pisan wis bengok-bengok. Durung tepung karo aku. Durung nate kepethuk karo aku. Yakin lagi pisan iki aku. Tepungno jarengan gobok molek nomor 4mu. Nalindra Mandura Prabu Baladewa ya Kakrasana Prabu Balarama ya Wasi Jaladara. Weh lah dalah. Ratu kondang kaunang-unang sing jare galake kliwat ukur iki tinemune jebul kowe. Baladewa iki kowe pancen bener kapranyata. Lingga Karna. Piye kok bengok-bengok. Aku ki budhek tekan kene kok malih waras. Kowe apa ora ngerti? Kowe apa ora kulak pawarta adol pangrungu? Dulure tuwa si Bratajaya ya lara ireng. Kuwi nata Mandura Prabu Baladewa. Rungokno kupingmu biajingan kowe. Ketimbang adikku Sidawa Rabi, ketimbang adikku Bratajaya mbok rabi luwung tak pakakne kirik rungokno kupingmu kowe. Edan. Aji kirike timbang aku. Wani karo Prabu Baladewa entek wedine karewanine. Tekadku wis bunder, niatku wis golong kang sarta gilik. Wis gembleng tekadku bakal nglamar sekaring Kedatonegara Ndarawati si Bratajaya ya si lara ireng. Sapa wae sing dadi pepalange Prabu Lingga Sugarda, musuhe ya Prabu Lingga Sugarda dhewe. Arawe bakal rantas. Malang bakal lak putung dublak tungkak cangkemmu bosok biat. Weh lah dalah.
Adyatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Myang Utama dene Sidi Myang Utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rina repan mring pra abdi Samba kula wonten dawuh Kanjeng Rama tekaning bondo bareng kelawan tekaning coba. Yaki kula wonten dawuh Koko Prabu. Menungsa kuwi etana kulana angger arepe mundhak kang dadi derajat kang sarta pangkate mesti cepak kang dadi cobane. Mula prayoga sing padha waspada samengko tekane Prabu Lingga Sugarda saka negara ndi mau Pasir Gumelar. Lah ya kuwi saka negara Pasir Gumelar mujudake pacoban ingkang bakal anempuh negara Ndwarawati. Mangmula Samba kang sarta Tyaki muga antuka pangasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Ndonga bebarengan muga-muga negara Ndwarawati tansah kinemulan karaharjan, tansah kinemulan katentreman. Inggih mangestaken dawuh Kanjeng Rama. Samba bubarna Madyabala kang gantung sibo panjenengan ingsun arsa kundur hangeraton. Nok mangestaken dawuh. Setyaki aja wedi kangelan. Kirapna Wadyabala. Kirapna Wadyabala mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon ngestaken dawuh Jeng Koko Prabu Amit Madal Pasilan. Sagebyar katalika wau purna sabda pangandikaning Sang Buminata tumuli jengkar saking dampar keprabon arsa kundur hangedaton bawane Sang Nalendra titis Wisnu Bathara lamun Jinandra kaerang-erang wimbuh wibawa